Na ne no na ne. Na ni no na ni nu nu i no na. Ora nggae nunuk nyapa to? Masa ora melu nunu? Kok sing terakhir nunuke nono iki? Nunu melu kok. Ning tanggamu enek ya? Enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya? Nini karo Kembar to kek? Kembar kek. Ah mbok diomongke, engko Ngomongke dikira apa ngapusi. isin aku dikira saru aku. Ah ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu Nunu. Mas niki. Ngoten nggih. Niku Nini. mulih ke luar negeri. Nggih, Oh. jenenge kembar anak wedok ki Nini karo Nunu. Heeh, heeh. Lek Ninike pancen putih, Ndak ya. tapi Nunuke ireng. Kuwi Oh kembar ya. Kembar. Beda, beda. Oh. Gennya beda. Ya gennya bener beda. kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Beda. Ah ning lak padha to pilihane pemuda Ora padha. iso. Cah-cah iki cah nom manggonku. Nggih. Kuwi sing digolek duduk Nini. Lah sapa? Sing digolek malah Nunuke. Tapi dia baru kecelakaan ini. Loh. Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. Loh, lah piye saiki? Diperban kok Nunuke. Duwe bat merah barang. Tak delok iki. Eh caitan. Pase nunuk kancane ini dulure. Lah dulure ini lho. Eh, ya. Akhirnya Nunuke diperban. Nunuke diinfus. Weh, tak tunjuk tenan. Pancen iki tanggoku. Ya, Tanggomu ya. Jale jale. Nek Nini aja anu rambutnya ratek anu no, ratek tukul. Nunuke kowetel. Weh. Eh dirungokke tenanan lho. Nyapa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Ini bonding. Terutang terutang ayo. Walah kekek. Gudril, Mas. Loh, Ele lolo ling. Ning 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 ning. Tahlilan. Elek. Elek. Mbok dituruti to Mas tahlilan kok iso. Nah. La ilallah. Nah, ayo tanggung jawab. Tanggung jawab. Sesuk malah kayak main di budalne ngono lho. Lah kene nyuwun kuwi kok sampean kok iso mangsane angger jebles wae. Mula alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, Om Swastiastu. Salam rahayu, salam budaya sedayanipun. Mas Dalang, Nggih. alhamdulillah dalu niki saged sowan gaprang Oh nggih. kaya omahe dhewe. Oh, nggih. Muga-muga sing mirsani dalu niki adohke bilahi cedhakke rezekine Allahumma. Amin. Muga-muga tetep ginanjar kabagas kawarasan. Insyaallah sehat sedayanipun Allahumma. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman mayungi piyayi gaprang sedayanipun Allahumma. Jan kaya bengi iki kesiram banyu adem Mas Jo. Iya, iya. Nggih. Sing mirsani kaya ngeten iki kaya senenge kula Mas Dalang. Nggih. Weh, jan Nggih, tenan. nggih. Kaya-kaya rukun, kaya-kaya guyub, Guyub. ning aja gawe tembung kaya, ning yen iso tetep guyub lan rukun. Oh nggih. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja njalari pegat, beda pilihan orang ngrusak anggone leh nyambung seduluran. Oh nggih. Insyaallah tetep ngrembaka, gaprang tetep jaya-jaya salaminya Allahumma. Amin. Jajali melu seneng to sampean? Seneng wong ditanggap kok. Lho. Mboten kok mergone ditanggap tok. Ha iki ditanggap Mas Dalang ya lenggah iki ya Ya, nggih. ditanggap. Yoga lenggah ya ditanggap, sinden lenggah ya ditanggap, ngono lho. Iya, iya. Kabeh iki ora kok nemu nggon tatanan perkara ditanggap mboten. Niki go pratikle masyarakat wis gumolong nyawiji gelem mengangkat harkat martabat Indonesia, mengingat destinasi wisata budaya religi, insyaallah iki bisa membawa nama harum Desa Gaprang sedayanipun. Amin, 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 amin. Ngono Mas, dadi melu seneng ngono lho. Seneng piye? Loh, lah ngapa kok ora seneng? Dalange seneng, Ya, yogane seneng, kok. seneng, musisine seneng, sindene seneng, saya sing mirsani ya nderek seneng. Aku ki padha karo mulih kandang. Kok mulih kandang pripun? Awake dhewe mbiyen ki ya ning kene iki taun 2004, 2005 iso bo kene. Nggih. Ya ta? Nggih. Karo bocah-bocah Arseku. Lah iya kuwi to. Campur sari mbiyen ya awake dhewe ya ning kene. Nggih. Saiki ya ning kene. Senengku ketemu cah-cah ki aku seneng. Seneng pripun? Ya seneng iso srawung silaturahmi awet kene iki seneng. Lah terus Sing rada pegel ku sitok. Wong rene iki paling kelipur kok iso pegel ki ngopo? Lek ngenyang ndridil tau. Kowe ra ngerti. Pangapunten Mas Dalang, Oh Mas nggih, Joko. monggo, monggo. Wong kuwi nek wis nyambung sedulur aja mikir not. Loh iya lho. Nggih. Bos, Nek iso awake dhewe khusus nggaprang besok tahun ngarep 50%. Amin. Oh no. Wong iki gentle. Sesuk tahun ngarep 50%. Maksudnya piye? 50 DP, 50 pelunasan. Cocok. Waduh. Gedeng aja lho. Bangsane. Tapi aku seneng, Bos. Iki lho. Nggih. Aku anu Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang jenenge piye? Ora enek jenenge. Wah, Pak Joko iki Pak Joko. Nggih. Nggih. Piye Kula iki? remen sangat saestu. Kula niku teng gaprang khususnya teng kene tlatah ngriki. Nggih. Saya itu dulu mulai tahun 2004 2005 niku sapa ngriki. Ngriki dulu ada campur sari apa jenenge? Cipto Aji. Kula riyen kalih kritik kalih bapak kula Jelego biyen ngewangi bocah-bocah ngriki dan alhamdulillah campur sari menika saged ngrembaka, saged terkenal, Pak. Amin Oke, amin amin. Untuk wilayah Kabupaten Blitar niku saged terkenal biyen. Alhamdulillah. Lho saestu, wong saking lho campur sari Cipto Aji niki campur sari paling larang Oh ngoten nggih. sak Indonesia. Lho, kok saged, Mas? Larang. Sak lagu 7 juta apa tau tumon kowe? Lah kok iso ngono? Loh, oh, cek sound langsung tawur kok biyen langsung bar biyen iki kene iki. Kowe yo Lah ngawur. Cipto Aji tenanan. Ya mbiyen Mulane kula ngriki kalih lho, ngriki enten dukun kondang, Pak. Sinten? Apa iya? Ateng iki sakniki. Ateng wis kuwi kok mudeng ateng barang. Alah alah wis biyen iki lemu saikmu kuru mbok nek kencing manis apa pisah kuwi aku ya. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo, monggo. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran Nggih, Pak. ingkang sampun dipun tanamaken kalih Piyayi Jawi. Pramila menika ingkang para-para pinilenggah sedaya bekteni dalu menika Oh, nggih. nuhoni undanganipun warga masyarakat Gaprang. Mula niki kena kanggo titikan, Mas. Mulane saestu, kula niku kalih Mbah Lurah ngriki pun plek, Pak. Mbak As. Kalih Pak As menika kula niku pun serawung sabet jagong. Menika alhamdulillah kula niku pun koyo sedulur, Pak. Kalih Mbah Lurah Gaprang menika. Amin, Pak amin. As menika memang beliaunya itu Pak jiwanya itu lembah mana? Pak Aas menika ingkang beliaunya itu di mana? Nyapet to tak dudohi aku nyapet to jane iki yo. Lah iya, Pak Aas menika lak sampun sabet jagong srawung. Lah iya wis. Kenal sampean. Yo wis plek no. Lah iya nek Pak Aas Lah, niki mandek duding. Pak As menika Lah kuwi kebablasan tanganmu Pak Aas ngene langsung. Pak As menika. Lho lho. Pak Aas iki ngene lho, kok ngene iki nyapa? Sing ndi to wonge Pak As? Aku suwi ra rene. Nah ini niki Mas Joko. Nggih. Mula seniman kuwi aja waleh-waleh srawung. Menika Pak As, menika Mbah Lurah Gaprang menika. Dah jan kok yo ireng men to Pak As ya. Kowe kok tak culek mripatmu engko. Ireng ki sing dalan lho, nyapa to jan iki. Wong ki Menungso lho, Sel. iki, menungso aja ngremehke barang sing ireng. Leh, aku ora ngremeh. Mripatmu kuwi nek ra nek irenge nek putih kabeh piye jajal? Kowe kok ngomong ireng ki lho. Mripatmu kuwi lho nek ra nek irenge terus piye? Nek putih tok nek ora kaya kuntilanak kowe. Jajali, ayo delon rambutmu nek ning kene digawe putih. Eh, ora kaya wong kelainan. Kabeh iki sembarang ki nek ireng aja diundamono, aja dipaidu. Lho, aku ora maido. Justru malah Mbah Lurah sing ireng ngene iki Kowe iki kok tatut rene rono, tatut rono rene. Kita penonton aku ya. Mbah Lurah sing ireng itu menunjukkan bahwa beliaunya sebagai Mbah Lurah kuwi gelem andhap asor, gelem srawung kalih warga masyarakate. Alhamdulillah. Loh iya, enek Mbah Lurah sing resik iki malah patut dicurigai. Mergo sok kala seneng tenguk-tenguk ning balai desa, ning omah ora tau gelem metu, ora gelem srawung karo warga masyarakate. Oh. Mulane Mbah Lurah ki ireng, gelem srawung kalih warga masyarakate, Pak. Basane dagelan nek arep kisinan ini iki, Mas. Nggih. Kisinan matamu. Lho saestu to Pak Joko? Nggih, leres. Lho saestu, mergo Mbah Lurah menika menapa? Sebagai presiden rumah tangga, sebagai presiden ana ing desa, Lah. wong beliaunya tuh selalu andap asor, Mempunyai tanggung jawab untuk mensejahterakan warga masyarakatnya. Arep sejahtera wong lanang, korbane tetep wong wedok-wedok iki lho. Lah nyapa? Ah, wong wedok-wedok ki ya tetep dadi korbane wong lanang. Lah kok iso? Kok iso ngomong sejahtera? Lah iya no. Sing Wong lanang ki ireng kaya ngene iki nyambut gawe dienggo nyukupi wong wedok lho, Bos. Sing nyapa? Sing kudu disejahterake ki wong wedok-wedok. Lho lah iya. Nyapa Wong lanang ki korban kulit, korban rupa, korban fisik demi kesejahteraan seorang istri, Allah. demi kecantikan seorang istri. Pembelaan, Mas, niku. Nggih. Ora pembelaan. Pembelaan. Delon, sing wedok delon ayu-ayu ngene. Sing lanang delon ireng-ireng kaya ngene. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi seorang istri, Bos. Ora kok demi seorang istri. Wong wedok dandan ayu ki pamrihe nggih nyenengke bojone. Sing ngomong sapa? Dandan ayu iki mergo nek wayang. Jajal ning omah, engko lek nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Saiki ketok enek wayang sing delok akeh dandan wedakan ayu. Ya ora? Engko lek ning omah delok wis ora gelem wedakan. Belek tok sing dipamerne bojone. Nggih, Pak Joko? Nggih. Lho, iya, Bos. Arep belek tok kaya ngopo? Pengorbanan seorang wanita itu berat, Mas. Berarti apa? Kowe nek arepe nyuwun napa-napa nek ora diladeni wong wedok terus pripun? Jajal? Jaluk apa-apa sing nukokne sapa? Lah nek kebutuhan maem, kebutuhan kopi, kebutuhan apa wae. Lho kopi nek gula kuwi sing nukokne sapa? Wong lanang, Bos. Lah iya. Wong wedok mek nyepakne tok. Ya apa ora? Iya apa ora? Iya. Wong lanang ki pengorbanannya luar biasa lho. Betul. Hidup wong lanang. Hidup. Hidup wong lanang. Hidup. Lurah. Aja kaya ngono kowe. Kowe arepe muni hidup nek kowe arepe nyuwun wedang, nek umpama sing ning pawon wong wedok sing kebledosan gas dhisik sapa? Wong wedok. Sing kesokan banyu panas sapa nek ra wong wedok? Korbane wong wedok gedhe, rekosane ya gedhe. Ngono lho, ra maido wong wedok kowe. Lho, sing nukokne gas sapa? Wong lanang, Duit saka sapa? wong lanang. Wong wedok saiki gelem cenik geni. Ora gelem, Bos. Ya ora? Ya. Wong lanang nyambut gawe lho. Iya. Hidup wong lanang. Hidup. Kayak iki kelakon apa to ya? Awake dhewe iki termasuk Ibu-ibu lenggang ngene iki karo ndonga. Dongane apa? Ndonga garwane sing ning dalem saya gelem tindak rene bareng-bareng. Iki nek wis rumah tangga rukun harmonis, garwane ya seneng, ibune ya seneng, nek leladi ya seneng. Nek nganti kowe wong wedok merengut ae terus kowe arepe golek apa jajal? Lho, tuku lho. Itu iki. 150 guyu sik kok. Nyepelekke wong wedok iki. Kenapa? Nyepelekne wong wedok, Mas. Aku. Harkat martabat kaum wanita kamu rendahkan, Mas. Yang merendahkan siapa? Ibu adalah nun sewu, adalah sebuah mahkota. Wong wedok ibarat kuluk utawa songkok. Wong lanang ki ndase lho. Enek kuluke ora enek ndase sing disokoki apa? Ayo. Apa kowe? Iya. Ning wong wedok ki sing gendol kowe nalika semono lho, Mas. Sing mriksani sapa? Wong wedok gelem meteng ulu-ulu ning bidan, pangah ngenteni wong lanang. Lho, Ya ora? ning sing biyen ngukir irungmu kuwi wong wedok, sing ngukir lambemu wong wedok, sing ngukir matamu wong wedok, sing ngukir tangan sikilmu ya wong wedok. Eh? Jajali. Lerane wong lanang dadi. Ya. Kowe tau tumon wong wedok kawin suntik. Eh? Hidup wong lanang. Hidup. Ayo. Dalange jane lara apa lho iki? Kok melu ngene Iya bareng? wong lanang kok. Lanang. Burimu kuwi didandani kaya ngene tujuane apa kuwi? Nyambut gawe kok. Jajal ning omah, apa gelem dandan? Ora gelem. Ngene iki sikil nggo sirah, sirah nggo sikil. Akrobat piye masamu? Cangkemmu lho. Yang paribasan ki adus keringet. Duh, kok kecut no. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo. Kula ki nelongso nek mami Mas Duh, nelongso budal kowe. Nek sampean ki umpama mikir sepihak, ning ya pikiran wong wedok. Ora sepihak aku. Saya berbicara realita, Bos. Wong wedok ki nalika nggarbini neteng 9 tahun 10 wulan, kowe ora ngerti. Lho kuwi jane meteng apa tumor kowe iki? 9 wulan 10 dina. 9 wulan 10 10 dina. dina. Nggih to, Mas? Nggih. Direwangi toh nyawa toh pati, gembel ponang jabang bayi pamrih ben slamet. Lho gene kowe kok nyonyo ibu-ibu, eh? Kowe nek muni hidup wong lanang, mula aku ora muni hidup wong wedok. Ayo. Karena saya tahu Tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Ayo ngomong kowe. Sing ngomong sapa? Tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Siapa? Karena yang bisa menghidupkan adalah wanita. Sing ngomong sapa? Iya no. Teko wong lanang-lanang, engko jam 5 isuk hidup dhewe kuwi. Lha apa kuwi? Hidup dhewe. Tak giyedek tenan. Memang jam 5 isuk mesti mak. Wah, bleset, Mas. Pangapunten, Mas, Joko, pangapunten. Nggih. Nek kula kalih niki eleke ngeten niki, Mas. Kang. Nggih. Endhog ki sok kala padha putihe, nek netes dadi kuthuk ya beda warnane. Apa kowe? Nek kula ngomongke bab ngeten niki lak rasa to, Mas. Nggih. Kula niku ngomongke ibu-ibu lenggah, Masya Allah. Sampeyan ngerti repote ibu-ibu kuwi nek umpama dhuwit 50 kon ngubengke sesasi, gedene seminggu ra nutut, Mas. Kok sampeyan maido ki lho. Jajali. Sembodo kowe karo bojomu ya, An? Yo. Aku wong lanang lho, Bos. Lho, sing ngarani awakmu jengki sapa ya, An? Bojo kuwi lho saya. Nggih. Saya itu mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Gaemu pladu kok dadak omongi happy wife, happy life barang. Mbok ngiring nek pladu ngono kae nggo sentolop ning bathuk ngono kae. Happy wife, happy life Oh, barang. cangkemmu iwak ya melu mangan lho, Mbak. Wong aku ya glewak kowe melu badhok lho. Mbak. Hei, kae ora tantekne dhewe ngawur. Lah ndi? Ha iki malah njaluk sithik iki. Mas Joko ya pancen yo boloplek kok. Ya iya. Nun sewu. Nggih. Pak Joko. Nggih. Pak Joko. Nggih dalem. Weh, Pak Joko. Napa? Tangannya koran tok Pak Joko. Hah? Happy wife, happy life. Lah terus Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Saya pasti membahagiakan sampean. Tuh, saya itu selalu memprioritaskan kebahagiaan istri saya. Aku ngerti nek ngalor ngidul bojomu gandeng ngerti pamer we. Pamer apa? Wong tau tak cul mah nyolong ya apa-apa ndek kirane. Mangsamu. Tak dekek ning pasar lagi tak cul kok nyolong buah ndek kirane. Ngono nek muni ayu dhewe. Ayu dhewe no bojoku. Lah nyapa ora mbok jak rene? Tak jarene ketok elek no. Lho, jare ayu dhewe. Lah iya ayune iki nek dhewe. Lek awur wong ketok elek. Oh, Masmu iya. Dadi ayune dhewe. Apa iki? Lho. Lah kowe arep ngomong apa jajali? Wong Mas Joko ya Mas Joko. lenggah. Dalem. Rene ya. Emoh, Tak mong ngene. golek urip dhewe-dhewe iki. Rene ya ta. Wegah. Rene. ya. Aku karo sampean sedulurne nek perkara nyambut gawe iki mau wis lara atiku aku. Lara kok teko kowe. Lho, Teko. Ora kok perlara kok teko, ning paling tidak ki rene iki piye carane ben awake dhewe padha-padha melu mikir. Wah, lah nyapa kok wis dipikir panitia. Lho. Piye ta sampean Wah, iki? mikir banyolane mumet kok mikir kene. Ikut melihat Wis tak delok lho, akeh lho wong lho. Ngrasake bengi iki lho. Bojo kowe nganggur kok ngrasakne apa? Maksudku ki Mas Joko lenggah ngene iki sak ora-arane sampean ngerti. Ya ngerti ya lingguh ya dadi dalang, mosok ngono kernet kowe ora. Lho. Wis kowe omong dhewe jajal piye? Ngomong dhewe Mas Tamu, lho kowe nyambut gawe apa ora kowe iki? Lho. Kowe iki kok angel to kowe iki. Wong nyambut gawe wong loro ki paling ora nek wis blangkone padha, plambine padha, jarike padha, bathuke padha, penemune kudu padha. Ora iso padha. Sebabe Ikine beda. Lho malah gedhi nek. Beda kok saya kono. Pak Dewan. Siapa Dewan? Lho. Jare bojomu ya anggota. Bojoku ya. Tapi saiki nyambut gawe beda. Ning ndi, Mas? Ning gone kantor wali kota. Wih. Berarti pun diangkat, Mas. Diangkat. Sampun, nggih. Dinas. Sampun. Nggih. Dados Wakatibda, Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda menika. Cah kentir, cah kentir. Ang parkir. Jan so sih diracun wong lho kuwi. Lha nyapa to jenenge iki ya? Wong dadak tukang parkir dadak Wakatibda ki ya ngopo kok Aja iso. ngenyek bojoku parkir lho kowe. Ah paling gajine. Ambok bojoku parkir menika gajine saulan kuwi 60 juta ngawur. Wah. Kowe ora umuk, Lho iya. ora kompo kowe. Ngawur ya iki ya. Parkir kok nganti 60 yuta, Mas Joko. Nyambi nyolong helm kok. Dadi bojoku. Nyambi. Layan. Apik. Diteruske, Le. Nggih Pak, alhamdulillah. Tapi Loh, selera. alhamdulillah. Loh, alhamdulillah selera. Oh, iya. Saya dadi setelah saya dengan Pak Tato, Pak Dewan, ki alhamdulillah saya kedekatan saya dengan Pak Dewan itu Wah. Nyapa to? Hae. Awakmu kok tau pilihan ngono ya? Boloku Nyalonke to, mbiyen? Iya, aku mbiyen nyalokne lho. Apa kuwi? Aku mbiyen lek Pak Tato kan PDI ya, Pak ya. Kalau saya dulu dari Partai Hanoman, Pak. Partai Hanoman. Hanoman. Wah, kowe cah gemblung banget. Apa ana kok Partai Hanoman iki lho? Aku independen gawe dhewe. Wah, terus. Hanoman ki hati nurani seniman. Wah, apik kuwi. Jadi karena berangkat saya dari seni tradisional, akhirnya saya mengangkat seniman dan seniwati. Aku seniman lor mbok lumpukke. Lumpukne, Seniman kidul mbok tak lumpukke. lumpukne. Wes. Seniman wetan kulon mbok lumpukke. Tak lumpukne. Mbok rangkul dadi siji. Tak klumpuk dadi siji. Nek wis mlumpuk, tak bong. Alah. Mlumpuk ki gaweke program. Saya bakar semangatnya, Nah, Pak Joko. ngono. Oke. Soalnya hebat lah, Pak Toto. Saya Pak, Mbak Lurah. Diomongi. Ngene lho. Dewan karo Mbak Lurah jejer ngene. Iya, apik serasi ya. Kayak limbuk cange. Cilik gede, cilik gede. Ngene lho. Iki dina lak nun sewu bahan pokok lak munda. Munda. Sampeyan lak mesti duwe apa Pak Joko. duwe inisiatif tok. Jane aku ndek arep didadekne Dewan Provinsi. Nggih. Cuman izin. Saya kalau Pak Tato itu mempunyai program yang istimewa. Alhamdulillah. Lek Pak Tato iki karo aku programe nun sewu ya. Lek dibanding ini Pak Tato no pedhot musuh aku. Wah, kok jajal diomongke. Izin, Pak Kowe Tato. ra kemaki lho. Loh, cuman tidak saya sampaikan. Wong iki Ngene. latar belakangnya apa didelok. Sekarang itu Indonesia itu menjadi negara yang terdampak dengan Selat Hormuz. Selat Hormuz ini ya. Selat Hormuz lah Amerika nggon Iran kono Amerika lagi. Gundulmu Iran ngono. Lah iya to, musuh Iran kuwi. Nah, ngene. Iki omong politik iki. Program. Izin nih, Pak Joko, nggih. Nggih, monggo. Dadi Pertamax saya mundak 4.000. Otomatis kesejahteraan warga masyarakat Indonesia itu yang menjadi problem dalam hidup bermasyarakat atau hidup untuk menghidupi keluarganya masing-masing. Karena menyangkut dengan Lah iya. transportasi. Umpama aku sok ben dadi dewan kayak Pak Tato, itu saya mempunyai program sing saya utamakan adalah bahan pokok. Wah, kemaki sik, Mas. Iya, no. Kemaki iki. Bahan pokok penting. Contone Endok saya regane 20.000. Sok ben lek aku dadi dewan, kuwi tak wehi rega 7.500 sekilo. Endok mbok gawe mudhun rega. Iya no. 7.500. Aja janji-janji tok lho. Loh, iki awake iki yo janji yo bukti, Bos. Weh, endok 20.000 mbok dukke 7.500. 7.500. Beras. Beras ki sekilo 15.000 ya. Ya. Kuwi tak gawe sekilo kuwi 1.750. Loh. Mudune adoh kuwi. Dewan iki ngene iki. Masya Allah, iya. Dewan iki ngene iki. Gas LPG iki lho. Gas LPG iki 28.000. 20.000 ya. 20.000. Kuwi tak gawe 1.500. Gas LPG iki. Gas ki warung ben akeh batine. Lho. Omah yo iso nyukupi liya-liyane. Gas dadi 1.500 maune 25. Iya. Endok 20 dadi 7,5. Iya lho. Eh. Penting lho, protein Beras hewan. dadi 1.500. Iya. Lho. Bahan pokok itu utama. Lengo. Lengo ki sing enek 7.500, enek sing 10.000. Iya. Kuwi lek aku sok ben dadi dewan, kuwi sak liter. Kuwi tak gawe 1.250. Ora. Ki saya mudhun, saya mudhun. Lho iya. Mudun. Dewan iki ngene iki aja koyo Pak Tato. Weh. Gula. Gula ki sing sekilo piro? Sekilo gula. Gula 10. 10.000. Kuwi tak gawe 750. Loh, Repes. Mergo Gula. wong iya nggih, Pak. Mergo wong lanang ki seneng digekne wedan. Ben wong lanang seneng nyambut gawe semangat dienggo ngopeni keluarga. Uyah, Mas. Uyah piro sekilo? Sak adah Sadah kuwi 2.000. 3.000. Kuwi tak gawe 35.000. Loh. Uyah malah mbok Iya, larang. lho. Lah, Lah, kudune didunke kok malah mbok larangke. Dadi nambeli ndok, gas, gula kuwi ya. Njaluk dibedil cengele tenan iki. Wong ki mbok transparan. Iya. Wong ki arep kepiye-kepiye ora entuk congol cumongol. Iya, ta. Apapun bentuknya menjadi pejabat dulu berawal dari masyarakat. Iya. Yen wis diangkat saka masyarakat dilenggahke dadi pejabat, ayo para pejabat-pejabat punya inisiatif yang positif untuk memprioritaskan kesejahteraan masyarakat. Mau tepuk tangan kagem Mas Diwan. Oh nggih, tepuk tangan. Oh, Mas Boy. bos, ora kok ya. Iya to, Pak Tato. Iya. Awake dhewe jane tanggal 15 ki ade main ning gone Kankap. Terus Cuman ade nggak iso. Mergo ada Pak Sekjen rawuh nggih. Pak Sekjen rawuh. Sekretaris Jenderal. Iya ora OPDI. Masya Allah. Datang di Kankap ade main cuman ade nggak bisa. Lho nyapa ora teko, batalke no sing kono, gedhi Batal. kono. Gundulmu ya. Gedhi kono ndak boleh. Seniman iku ora oleh kaya ngono. Weh, lah iki lho aku Ora jajal. perkara dhuwit gedhi lan dhuwit cilik, Lho, lho. tapi sportif dalam melaksanakan tugas. Tanggung jawab, Tanggung jawab penting. konsisten. Iya no. Kaya ngono. Dadi pas. Iki Mas Atta nggih. Ngono lho, rungono. Sampeyan yo Pak pas. Tato mbiyen iso dadi dewan sapa rumangsamu? Masalah sampean, Mas. Loh, dadi dhewe. Lah aku dadi apa? Tim suksesnya sampean. Lah, lek tim suksesnya aku, Pak Tato ora dadi. Lho, sebabe? Tim sukses ki sing sukses kudu tim sik. Perkara ora calone dadi mbok ora urusane. Ya salah nek kuwi ya tetep disuruh. Mas Joko. Nggih, monggo. Mula lak bengi niki acarane Nggih, Pak. syukuran. Syukuran, Nggih, Pak. Syukuran. Syukuran sing dipun nikmati kalian warga masyarakat, berjalannya dengan ini hanya untuk memohon ridho dan hidayahnya. Mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita utawa gegayuhanipun insyaallah diniati ngentekke ragat, golek nikmat, muga-muga adoh saka laknat. Insyaallah sedaya slamet donya akhirat. Allahumma amin. Pun muga-muga Balai Arca Candi Bentar menika menjadi destinasi wisata, destinasi budaya, budaya, cagar budaya, cagar budaya seluruh Jawa Timur. Amin, amin. Lho, Pak. Kula lak gandeng niki ben lakune ben kepenak. Nggih, niki aku kok kan iki. Sapa, Mas? Kowe golek golek. Loh, kula iki mesti milih kok nek ngeten iki. Nggih. Napa pareng ngampil sindenipun? Oh, monggo, monggo nggih. Saestu nggih. Niki dagangan kula sik. Masya Allah ya, ya jan. Kene, Nduk. Oh, ya gawe aminor sik, aminor sik, kene aminor sik. Kula iki, Aku ya. lek sik. Kene, Nduk. Wah, jan. Sing sik rada. Ya. Sing nomor 3 kuwi lho. Ket mau mangan. Jan. Loh, pancen kuwi nun sewu. Wong arepe ngedepi sura ki ya tirakat. Lek sing iki SPD, lek kuwi nun sewu, kuwi MSI. Apa? Lek sing nomor 3 kuwi dokter. Dokter ki apa? Badoke banter. Dadi Iki ngawur. Yo tirakat sithik, Nduk, ora apa-apa. Sing penting ki wong nglake wektu sedhela. Tak sawang kok kono ki nyekel HP wae kok. Lho, pancen WA-an karo malaikat Israel. Kowe yo ngawur. Gak, iki yo sik sekolah dadi nyambi karo nggarap pelajaran. Kowe ora ngerti. Yo engko rada ngadeg, Nduk, karo Om Klitik. Kowe nek linggo suwi-suwi ndak kelek. Saged ta nembang? So. Aminor, Mas. Aminor, aminor. Oke. Apa tuh, Pak Soko nggih? Nggih, monggo, Mas. Saged ya, Mas. So. Sampeyan sik wae, sampeyan sik. Sampeyan sik wae. Amin, Pak. Magadir. Tak toyo. Ora ngising-ngisingi kadung. Jare aku dhisik. Iya ning gawe perkara sing liya ora magadir kok iso. Ora ngerti lho. Jare aku mek kuwi ya. Iki Mas Joko ki bengi iki ra gemen-gemen. Ya. Iya. Cak sinden kok luar negeri barang. Luar negeri. Rasake. Rasake. Ayo jajal. Nene nona nene nene nona ne. Nina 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 nina. Nona ne na ne ne nona ne. Nani no nani nu nu inonna. Ora nggae nunuk nyapa to. Masa ora melu nunu? Kok sing terakhir nunuke nono iki. Nunuk melu kok. Ning tanggamu enek ya. Enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya. Nini karo- Kembar to kek? Kembar kek. Ah mbok diomongke engko Ngomong dikira apa ngapusi. isin aku dikira saru aku. Ah ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu Nunu. Mas Oh, niki. ngoten nggih. Niku Nini. mulih ke luar negeri. Nggih, Oh. jenenge kembar anak wedok ki Nini karo Nunu. Heeh. Lek Ninike pancen putih, Ndak ya. tapi Nunuke ireng. Kuwi Oh kembar ya. Kembar. Kembar. Beda, beda. Oh. Gennya beda. Ya gennya bener beda. kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Beda. Ah ning lak padha to pilihane pemuda Ora padha. iso. Cah-cah iki cah nom manggonku. Nggih. Wis sing digolek duduk Nini. Lah sapa? Sing digolek malah Nunuke. Tapi ndek iki bar kecelakaan ini. Loh. Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. Loh, lah piye saiki? Diperban kok Nunuke. Duwe bat merah barang. Tak delok iki. Caitan. Pase Nunuk kancane ini dulure. Lah dulure ini lho. Eh, ya. Akhire Nunuke diperban. Nunuke diimpus. Tak tonyo tenan. Pancen yo tanggoku. Ya, ya, ya. Tanggomu, ya. Jale-jale. Nek Nini aja anu rambutnya ratek anu no, ratek tukul. Nunuke kowetel. Eh, dirungokke tenanan lho. Nyapa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Ini bonding. Aku tak WA. Lah, kurang ajar ya. Boleh, Mas. Oh. Kok jaringan lulu kowe. Bengi iki acara syukuran. Apa iki? Bengi iki acara syukuran. Yo. Nyuwun berkah Saking musik. Kowe iki nek tak warai keminter, nek tak enteni ra ndang ngomong. Aku yo ngenteni. Ora. Jangan bikin malu dong. Loh, kenapa malu? Kalau gini kan malu aku. Malu kok budal kowe. Loh. Nah, kita kan kerja. Gimana sih lo? Sing dibayar kan isine iki. Ayo, kose, engko. Engko, ora celindek engko nanti. Aku sik, yo kono Mas. Acarane latas sakuran. Nyanyi bareng sini ya tak seneni ya. Bengi iki latas sakuran. Nyuwun berkah ring pangeran, ring pangeran. Rejekine sak paran-paran. Sampeyan ki wayahe nembang iki lho. Jare engko. Saiki. Engko apa saiki? Saiki. Nyuwun sik. Bareng aku iki lho. Kok iso ndhisik iki kok iso. Stres aku nyawang awakmu. Bareng aku sik. Ya. Bareng. Nyuwun. Bareng iki tegese gentenan. Aku terus sampeyan. Aku piye? Kamu, saya, lo, gue. Ya. Tahu toh? Nggih. Gentenan. Nggih. Sampeyan aku, kamu, saya, ya. Lu, gue. Ya. Berarti bar lo terus gue. Lu, gue. Nah, iya, bar gue terus lu. Loh. Lu kamu lho. Lah ya aku. Lah ya gue aku. Lah iya, berarti bar gue terus lu. Loh. Lu kowe iki lho. Lah ya aku. Nyanyi kamu saya. Lah iya, lu gue. Lah iya, bar gue terus lu. Loh. Lune iki nduding aku. Jare aku. Culuk matamu yang malah. Lune ning gue. Jare kowe gue aku lu. Ping klamyak tapuk lho kowe. Kene lho tembunge iki nek lu ki ndudingo sampean. Lah iya lu. Nah, lah iya gue aku. Lah iya gue kowe. Dadi bar gue terus lu. Iya ta, Mas? Lah iya. Ya ora? Ya ora? Heeh. Hidup ora lanang. Kok apa nek kok kene iki mau. Maksudnya gue iki ning aku. Lah iya gue. Nek sampean nduding aku ki gue. Lah iya gue. Lho. Nek nduding aku sampean ning drijimu ning aku lu. Lho jare lu aku. Gue sampean. Oh mencela-mencele kowe. Kowe iku angel to dijawab. Ya. Kene jajali. Oke. Jajali Mas, panjenengan Mas. So. Bengi iki latas sakuran nyenyuwun mring pangeran, mring pangeran. Dadak beker bareng. Aku guyu karo dalang sitok ya. Nyapa? Nek dalang liyane iki sangune jahe. Ya terus. Ya ta? Roti. Nggih. Pak Jokowi aku lagi pisan iki ya. Napa? Dalang kok sangune Astor iki. Engko tak kepruk ndasmu, engko. Pangapunten Mas Joko, pangapunten, pangapunten. Oke, pangapunten. Nggih, nggih. Pak Joko jeneng. Kuwi ngono turan bodho. Bodho. Ah nggih. Kowe ora ngerti. Wah, bleset kowe. Wong dalang paling rapi iki ya Mas Joko. Nggih, Pak Joko. Apa purun ngarep dicepaki apa-apa? Ndak mau. Mboten enten. Depan harus steril. Steril bener. Bersih. Nah. Bersih. Eneke semuk iki lho. Kuwi lho, eneke ming keluk tok kuwi. Asap kuwi. Perlu diacungi jempol. Ya Pak Joko. Ora ndadak rewel kaya bapakmu nek mayang ngarep kok nyepaki gedang. Mari ngono dingir rebutan cah cilik-cilik. Bareng ning anak mbok cuwil lho kok tibake gedange bapakku. Akhire nunuke ndak iso nyapu-nyapu. Kowe ngawur. Ayo jajal. Ya. Ngono, tenanan. Ya, Pak Tato. Donga. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seneng ya, kangen kalau kene iki aku. Acarane latasakuran. Kabeh nyenyuwun mring Pangeran, mring Pangeran. Rezekine saparan-paran. Insya Allah slamet neng dalan. Rezekine saparan-paran. Insya Allah slamet neng dalan. Pak Lurah asmane Pak Aas. Insya Allah piyantune ikhlas, piyantune ikhlas. Awake sehat pikirane waras. Insya Allah fisike berkah. Awake sehat pikirane waras. Insya Allah fisike berkah. Nanggap dalang-dalange Mas Joko. Insya Allah nututi perintah agama, nututi perintah agama. Ngibadahe wis genep 5. Insya Allah ahli suwarga. Ngibadahe wis genep 5. Insya Allah ahli suwarga. Undangane Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato. Oh, iya. Kok mingine tok iki kepiye ngono lho? Iya, Pak Tato. Lho. Deloken. Iki tak delok ya godi. Lho. Kata-kata syair. Ah, mbok mikir neh. Nyambut gawe yo mikir kok iso. Undangane Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato, Pak Dewan Tato, Pak Dewan Tato. Insya Allah ora seneng plerak-plerak, ora seneng plerak-plerak. Mikir, mikir. Apa kok tibane kok iki piye? Lho lah iya. Oh, mikir kowe. Karo warga mesti takok-takok. Takok. Oh, kok wis mbok kuwi. Ayo, karo warga mesti gelem takok. Dadekne cah pinter sing maune pekok. Karo warga gelem takok-takok. Dadekne cah pinter sing maune pekok. Ora mung dewan ana penonton. Nonton. Yo. Nonton. Penonton. Iya kae. Penonton. Ya, aku bukan mikirnya. Weh, kabeh mikir ngawur yoga yo mikir garapan kok iso. Insya Allah delok wayang sing katon, wayang sing katon. Lungguhe sak ngenggon-ngenggon. Insya Allah problemnya move on. Lenggahe sak lenggon-ngenggon. Insya Allah problemnya move on. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok. Ayo terus. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok. Iki hadroh apa? Lah wong aku yo ngewangi musisi to kok iso. Ngono ta musisi. Ngono. Yen tak delok salate wis genep 5, salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang ngecer. Sing ngecer kan lho ngecer. Saya tukang ngendang ya. Wonten yoga sing tukang ngecer. Yen tak delok salate ra tau kecer. Repote yen dadi sinden. Repote yen dadi sinden. Salate ora tau leren, ra tau leren. Wonten sinden sing lemu dhewe. Dhewe insya Allah gedhe tirakate. Wonten sinden sing lemu dhewe. Insya Allah gede tirakate. Terima kasih suruh panitia yang sudah menggelar budaya, menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Maha Kuasa. Stop, Mas. Iki kedawan kowe kata-kata. Dawa men. Kedawan ki. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Maha Kuasa. Kedawan. Kedawan. Matur nuwun tukang sound system. Lho, ngono lho. Tem. Ngono. Tem. Nah, Tem. Temneh ngono. Temneh iku tak celukne slentem tenan lho. Nyetel sound ora mangap karo mingkem, ora mangap karo mingkem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Terima kasih pemuda Arseco. Ayo. Aseco. Aseco. Ayo. Terima kasih pemuda Arseco. Insya Allah. Yo yo iki. Ayo cak cak cak. Mikir gendeng aja iki. Loh, kok dagelan kok mikir dadak kesuwen cak cak. Cak cak yo bendino pokok mikir gendeng aku. Ayo, matur nuwun pemuda Arseco. Aseco. Ayo. Iki iki. Dah kok piye-piye? Mumet to jane. Kerja Kerja keras. Apa ki? Wis pancen nyoto, wis pancen nyoto. Kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Pak Dalang lak wis to. Mumet ae. Jo klitik lak nami kula dagelan asli sing ngangge Jawa, sing ngangge Jawa. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Ya, ngono. Kayak apa? Jenengmu cok kluthuk bae. Tanggaku nuntun Honda Jo, aku nuntun cempe. Nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak, aku mangan tempe. Tanggamu mangan endhog, aku mangan ndogku dhewe. Elek Mas Joko iki. Kowe kadung golek iki kok Betul iso. bukan mikir gendeng aja. Jenengmu cok kluthuk asli. Awakku kurujo pancen kurang gizi, pancen kurang gizi. Yen kowe nesu bojomu mentelengi, aku dikempet terus dimii. Kowe yo ngono ki yo delok kanggonan kok iso. Niki tak kalih kula mawon, Mas. Nggih. Pancen kula ngejak ngeten iki ben kodamipun barokah wonten. Ngoten. Nduk, mikmu mana, Nduk? Mikmu? Ayo golek to. Eh? Golek. Anu, Bu. Nyuwun jumeneng kedap Bu. Mboten napa? Nggih, Bu, kalih kula, Bu. Mriki. Alhamdulillah. Monggo kalih Mas Luduk nggih, Bu. Monggo kalih Mas Luduk, Bu. Tuh, kalih. Wah. Lah, lah kalau gandeng ini bakal bekecot aku. But look from in the heart, don't look from the outside. Kono. Jangan melihat sisi luarnya, tapi lihat sisi dalam. Kayak niko kali bude lho. Ini lho le karo aku kene. Masa karo iki? Ya wis wolo-wolo kuwato le. Masa karo iki? Wis to, kowe Karo iki? Es kuwi mbok tukokne. Karo iki ya? Iya. Ya gak apa-apa, aku lek mendem kolu aku aja. Kuwi mbok pundhutne tolak angin ngono wis glegen terus kok. Iki sik apik iki. Napa? Mas Joko ngapunten nggih. Ngapunten saestu ngapunten. Nggih, monggo. Niki riyen iki takon ganti semire iki. Lah pripun? Biyen ini semire ora abang ngene iki. Biyen semire ijo. Lah kok turun ning lapangan pangan wedhus to ndase ya. Ya ngawur. Kalih kula nggih anu yayangku. Wah, yayangku jan ih ali-ali ning grembel. Alah yo ora apa-apa. Lah kok ning bae. Nggih, nggih. Kok yo nggih kaos tangan bareng saya. Bah, aku seneng karo sampean to, Mas. Ayo jalan-jalan ya. Lah alah. Jalan-jalan ning kono lho, ning Gini, gini, Dok, Kakap. gini, Dok. Heeh. Nek karo Om Klitik ora usah jalan-jalan ning Indonesia, kelasnya luar negeri, Dok. Oh, luar negeri. Paling ora Heeh. awake dhewe tur tiga negara. Alah. Oh, tiga negara. Australia, Singapura, Pane kanguru. terus Piye? Maneh tekan. Hong Kong, Dok. Hong Kong, Hong Kong. Australia, Singapura, terakhir Hong Kong. Kita duduk di bawah patung singa ya, Dok. Heeh. Sing mancur kae. Iya. Sang jak dolan ora? Dijak dolan ning. Rasa dadol ning serut, ning serut. Tak leb-leb lek ngono. Karo ngenteni pladu. Oh, Nggih. iya. Aku lapar mau Bisa kali ya? makan. Iya. Beli makan apa Iya, ya? lek dolan enaknya jauh-jauh ya. Sampean nek kalih Mas Klitik, Sabar. ya? Nggih. maem harus diseleksi atau diteliti. Diteliti. Paling tidak pagi itu roti bakar, Heeh. siangnya spaghetti original, Sik Mas dipoto. malamnya hotdog. Aduh, Hotdog ya, heeh. haram. Ngapa? Hotdog makanan luar negeri kok. Haram kuwi. Lah kok iso Hot ki apa? panas. Panas. Dok Kirik mangan krengsengan kuwi. parah karo panganan luar negeri, Nduk ya. Heeh, sing roti kae to. Nggih, nggih. Sampe rasah maem renono nggih. Sesuk tak tumane sumpil ya. Sumpil pecel. Sampai kok kakanan apa? Aduh gayamu. Sumpil itu Sing ageng. bojoku tekok. Sumpil itu makanan apa? Sumpil Ngiding itu age. Lah biasanya lo makne brontol. Ngiding age sing kok tak tahu. Iya, itu sompil Iya, itu, sing tak Dok. tahu Iya, bahasa ya. sompil yo aku kan Sumpil apa? itu loh, itu apa? Sompil itu kalau Iya, Rama. pilek terus kering, nah itu keluar namanya sompil gitu. Itu upil. Sompil itu punten itu loh, yang kenyal-kenyal, terus dikasih kulupan, terus atasnya terus dikasih apa itu namanya semen gitu. Bumbu pecel itu Bubuk, sayang, kamu tuh. Ya, Mas, izin, Mas, Joko, aku nggih. sampean Monggo, tumbasne monggo, parfum ya, parfum sing branded sing Alah, wangi. alah. Sesuk tak tumbasne parfum anu ya Jaguar ya. Jaguar. Heeh. Nanti kalau kamu perform malam pakai Jaguar, kalau performnya siang pakai Bulgari, silver ya. Heeh. Sama ya, Peh parfum. enak. Minyak wangi. Sesuk tak tumbasne minyak kapak. Gampang masuk angin udah kamu. Ya. Aku tumbasne baju, Mas. Sing nyuwun baju. Alah, Tak pundhutne baju limited edition. Oh, Nanti kulitmu kan bagus, putih. Tak belikan baju transparan ya, Dek. Biar Ngono, kelihatan heeh. kulitmu. Oh, ngono. Iya, heeh. Channel. Channel. Heeh. Lek ndelok kulitmu ki sing apik rasa kelamben. Dadi ben blulus. Ben ketok nunuke. Lah kok lek nunuke ketok Mas. Alah. Terus adewe kan Ayo, ngono nek jalan-jalan ketok terus toh. piye? Adewe numpak Lah, iya. apa? Aku mau tumpakne apa, Mas? Ya jelas nanti kita pakai ya kok tak tumpake transportasi udara. Nanti eksklusif nyampe bandara Hong Kong, nanti kita numpak Alphard ya, Dek ya. Alphard. Wow, heeh. Apa? Saya numpak apa? Numpak sampean. Sama sesuk anu ben ditumpaki wong-wong ae. Atau numpak sampean? Eh? Numpak sampean. Ya ora apa-apa. Aku doyan iki, aku doyan. Tak tembali ya, Nduk. Ayo Cemu sak piro, Mas? Ini kaman dirangkuli. Wah, dijemok aku dijemoki pipiku piye iki? Ayo gayane wis akeh ndang foto. Nah, cocok. Ah, foto ya. Ah, foto. Nah, oke. Iki jajal ben foto ronsen wong iki. Aku mau dirayu dong, Mas. Oh, mau tak gombali. Mau digombali. Dek, Mm-mm. seumpama kamu jadi sandal, Iya. aku yang jadi jepitnya. Jepitnya kenapa? Ibarat cintamu yang selalu aku jepit setiap saat. Au. Dek, Bisa aja. ibarat kamu menjadi bunga, Mm-mm. aku yang akan menjadi potnya. Kenapa? Karena yang bisa menempatkan cintamu di dalam hatiku, Dek. Bisa aja kamu, Mas. Sayang. Sayang. Hidupmu kayak barong saya. Ditambahi. Tambahi iki tak dawa. Piye? Mangklekmu kuwi dudu bar. Dawa ngene. Kuwi dudu bar kaya talang udan. Nek iki gawe lah kok balik ngene to. Kayak Kok dia tidak bisa romantis kayak kita sih? Betul. Iku lek romantis ora remuk. Ngapunten saestu. Nggih, monggo. Sayang, Lah ya. sayang. Apa sayangku? Oh. Oh, udah. Arep ngomong mikirnya so ya Ram. Andaikan kamu menjadi bunga, aku yang jadi tawonnya, sayang. Lah tawon itu kangen entup piye? Ya kamu tak entup. Lah entup kok keri piye? Nanti kalau entup keri, nyilih entup tukang demo. Oh, kene, Nduk. Iya. Yen aku kangen karo Ki pakai diri dulu, sayang. sliramu, tak elus-elus pipimu, tak elus-elus janggutmu, terus tak odot ilatmu. Ya pas tompes no. Ah, Ya aja sia-sia ngawur e. iya pas tompes yo ora mama ki. Niku sia-sia, Bude. Lah yo, mik sehat-sehat. Bude gundulmu. Pacarku celuk bude. Yayangku. Yayangmu nek ngene ngadeg kok sura delon pas wayah goro-goro ngentuh. Yen pancen istri kowe eling aku. Wah, sing wedok mecap-mecap. Ndang baliyo, aku kangen setengah mati. Sing lanange ketoke haus tenan. Lah kok diambungi nek tangane. Sampun kacinandra saking ketebian jengaripun temanten kekalih kadherangan ungelipun kodhok ngorek. Duh, duh. Apa? Tak temokne ngono lho. Duh. Manten. Tak temokne kono lho. Bentar lagi. Lari kota wau jengkaripun pinanganten kekalih. Dampyak kabedol saking sarean. Matamu mayit. Omahe cedhek sarean ngono lho. Wah, ora ngerti. Matene boko. Omahe cedhek sarean. Bah, kemau ayu ora kowe. Barang ditemok lah kok. Dampyak jengkarira saking Palenggan Agung. Ing samangke kacinandra saking ketebian. Wondene hamendhet babaring lampahan saking Malopati. Kacinandra kadya angkling darma kalian Setyawati. Hamendhet sarya saking Banyuwangi kadya Sri Tanjung lan Patih Sidapaksa. Ing samangke kababar lampahan saking Ponorogo. Dhaupipun pinanganten Den Mas Broto kalian Cempluk Warsiah. Ing dalu menika sineksenan para pinilenggah kakung miwah dahat putri kang kinurmatan. Paribasan pinanganten putri ugi kakung mijil saking tlatah India. Nggih. Wonten Sri Depi kalian Sanjay Dut. Menawi kula menika mitun kalian serigala. Tindak sapecak lampahipun pinanganten kekalih ing samangke panggih nyo sineksenan penderek agung wonten saandhapipun Kanjeng Rama ten Kanjeng Ibu. Tata adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Bojoku lan. Yo. Lampahipun tindak sapecak nut kedheping netra. Nuwun sewu, Pak. Nggih. Ngapunten. Pripun? Kula badhe ngeterne ibu kula blonjo teng Pasar Legi. Kowe manten kok iso kamu iso. Ing samangke kasiget sawetawis anggenipun dhaup pinanganten. Amargi para tamu sami kondur piyambak-piyambak. Mudin sama minggat. Ayo kono. Ayo, Kak. Lho kuwi gandengen kok iso. Wis enak. Dipun lipur kalian kanca-kanca campur sari. Ing samangke pinanganten badhe asung pisumbang lelagon ingkang judulipun PP apa. Ayo. Ayo. Kasiget sampe. P apa? Ayo. PP apa? Loh, Loh, nyapa? Loh, carono tembang lelagon PP apa? Gak sida aku. Loh, lah ngopo? Kok ibu kowe iki? Kowe iki yo ngawur kok iso kene, Nduk. Tak gaweke tembang sing kepenak ya, Nduk. C Mas, C Mas. Pakai C aja. C. Nah, ono. C. Tenang, tenang. Aduh. Wah, Hani, oh, Hani, Hani, koyo luar negeri. Honeymoon. Oh. Honeymoon itu dolan, ya. Sae. Sae. Sai, Saiton Hiroji. Wah, Mas Joko jan. Nah iki. Yo ndang lagune. Jos. Loh, lagune duet to kok iso. Terminal Madiun Ngawi. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Aduh, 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 gak romantis, gak romantis. Ngene lho kokono lho, kuwi kokono, kokono Nduk, kokono. Ah, alah. Ah, alah. Coba jenengmu, Nduk. Pipit. Dik Pipit, Iya, Kang Mas. Aku sangat merindukan. Lagu ini memang spesial untukmu, Dik Pipit. Iya. Yen aku kangen, ini tak kangen karo sliramu. Maju alon, plek, plek, plek. Kaya wong stroke. Ngono, ayo bisa. Jenenge sapa bojomu? Pipit. Jenenge jenengan sinten, Mbak Yu? Darmi. Kok ndak penak men jenenge. Darmi. Ganti, ayo, ganti. Ganti. Aura kasih. Aura kasih. Iki aura kasih iki lho. Narti. Narti. Ya. Narti. Narti. Bojomu aja gejala koclok e. Guyang-guyu wae kok. Yen aku kangen, Tangane keplawe, tangane keplawe. kangen karo Asik. sliramu. Dah, dah, dah. Ya, aduh. Wah. Penak bae. Saya ngadeg sik dulu. Ketoke bareng ngendhok iki. Lah ngopo? Bokonge anget. Ya ngono ndang didem. Siram no. Kayaknya sih tak duet karo iki. Neng neng no no ning. Ya oke. Ayo nggih. Wis wis guyon kalih. Pak Joko ngatur juga nggih. Oh nggih, monggo. Pak Joko, Pak Joko. Bebas nek Pak Kalih kula Joko. nggih Bu Narti nggih. Wis wae guyon to Bu Narti. Nggih. Saestu kangen. Piyayi iki nek penak ngene iki lho iso. Mbak Narti, Mbak Nur nggih Mbak Narti. Oh, nggih, Mas. Wah, terus Mbak. Ngewepot barang to ya. Jan, aku lek. Awakmu anu. Eh, Ya apa sia sekata. lho ya. Esuk ngono kuwi dibel suwun nomor WA-ne. Dijak partner ngono lho. Seneni karo tukang nyaron. Loh. Hanya untuk Nggih. kerjasama Kerja. panggung kesuksesan Oh, iya. pentas itu penting. Iya. Ngeten nek Bu Narti gak ngimbangi sampean dadi apa? Iya. Karena beliaunya itu profesional, jadi tetap kerja tetap digawe nikmat. Iya, ngono lho. iya. Ayo ndang piye ngono ora. Nah, ngono. Apikmu iki gara-gara nek budhe, nek ora apik ora iso sukses lho sampean. Ndang satset ngono lho. Utang 50 ya, Lah, utang lah, 50. Kok terus utang 50. Ayo usaha no kok iso. Jal, Ngono. Iya, sik to. Dadi nggih to, Mas. Nek panjenengan ngasto Jal. dalang Nah. suksesipun lak kalih kanca pengrawit. Nah, nggih. cocok. Suksesipun Sukses, dalang ya. pengrawit nggih sengkuyung suksesipun sound system. Jal, Kok iso ndadak ya-yaan. Ayo ndang tanggung jawab. sik to. Wis dijak dhuwit ning ndi to cacahmu ki jane. Ngono. Jal. Goleki kono lho, mosok ora do standby ki do ning ndi ngono. Golek asisten ki sing cacek ngono ora. Jale, ngono kuwi. Ngono kuwi nek aku mesti satset ngono kuwi. Tas, tas, tas. Aku lek mbok kon ngene iki aku lek karo Nyapa? Kok mbok jaluki tas kresek ki nyapa? Rumangsamu sinden kowe mukok kowe kok. Lho, piye to? Langsung Iya, konsekuensinya itu. ora ngenteni yo gedeng aja niku yo. Wong kok iso cak-cek ngono. Ora. Ndi? Iya. Ndi, Po? Kowe iki golek sapa to? Sing tak utangi lho. Lho. Waduh, duh, lah barokah endi nek Ini, trimo dhuwit silian iki piye kok iso? Cepet aja. Ngono. Aku lek mbok ngene iki aku paling kalau seniman ngene iki aku paling demen aku. Tresnamu karo budaya ki endi kok ora malah alah dudohne. Dompete COD-nan mau teko. Lah alah. Bude. Wis. Nggih. Mau merengut. Padahal mulai orang susu ana 180. Tak tonyo yo. Wong ki ngene iki tak duduhi rene tak duduhi. Wong iki kudu ngerti siklus perputaran dalam arti barokahe wong nek sedekah iki piye. Ngene iki ya. Pak Aas, Pak Lurah, syukuran sedekah budaya. Sing mirsani akeh, sing seneng akeh. Ki mengalir. Lumintu rezekine barokahe rata. Duitmu mbok paringne buke. Sesuk nggih masak dimaem sak keluarga kuwi barokah. Terus makeme diwehne tangga teparone barokah meneh. Terus dingge sangu anake sekolah, nggih jajakne kancane sekolah barokah meneh. Ngene iki angen-angen, wah insyaallah dek ingi duwe dhuwit jo kluthuk. Sok nek anakku sunat, muga-muga iso nanggap Mas Joko, dagelane iso percil karo slentem lah. Wis kudu aku. Loh, lah awake dhewe kan gentenan karo percil, karo slentem, karo cemple, karo TB, karo yuda. Wong ki aja angah-angah ndi sing eneng. Nggih Bu nggih. Anu, Bude, sesuk 180. Lah kok ngengkel 180. Ya. Wong ki ndelok barokah ngono lho. Ya, ancen kula niku ket biyen ngeten iki, Bos. Saya itu selalu ingat bahwasanya kula niku urip niku biyen ya tengga prang biyen bocah-bocah Arseko iki mesti biyen ngerti urip kula, Bos. Kula niku biyen Pak Sepur ngalor ngidul, teng Oh, ngoten. mriki ngewangi bocah-bocah campur sari. Biyen niku bayaran mung 15.000. 15.000. Dan alhamdulillah niku kula niku sakniki wis iso nyambut gawe ngeten iki. Wong iki sedekah iki. Nduk sing urung, Nduk. Nah, ya ngono sedekah. Sedekah ngono kuwi. Nah, wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo tak balekne. Jan ya adik bajingan aku ya. Lek jeleput lek masih. Lah nggih. Loh, wis to aja diitung duit. Gusti Allah iki menehi rejeki ra ndelik-ndelik kok. Nyapa langsung wae rejeki, sesuk rejeki ya rejeki. Saiki mbok tampa ning gone panitia, kelonge sakmene iki rumangsamu apa rugi kowe? Eh kene dompete tak domne neh. Dapur kowe dadi mosok penek pahala maklar. Kowe iki lho ora tau ngene iki. Loh, aku ya apa-apa. Aku wae. Oh no. Eh balekno. Lho lho. Wis kadung ditampa mangsamu. Ora ya-yaan. Matur nuwun, Mas. Matur suwun. Dipujeki ngeten iki lho. Nyambut gawe iki wong urip ki butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Kula sing apik ngene iki dibagi ngene iki. Pun nggih. Kula seneng lek dan seneng. Lho, lah nyapa kok kowe nangis? Kowe nangis nyapa? Nyapa? Ngono. Kula seneng kok. Kok nangis? Nyapa kok nangis? Kula niku pengen iki melu seneng. Nyapa kok nangis? Kula kelingan biyen teng gaprang niki kula biyen ra ndek apa-apa. Kula biyen kere, kula biyen tangan jagane cah-cahan teng kancil, ganyong, Nizar, lah iya, Luki, Juli kula niku biyen mangan jagan. Saniki iso kowe ngeten iki kula wis seneng. Nyapa kok nangis iki nyapa? Sing wis ya wis. Wong kuwi fafiru ilallah, dikembalikan kepada Allah. Eling biyen, Pak. Ngono. Tapi pegel kula. Pegel ngapa ta? Mosok karo cah-cah disuguhi wakirik aku ya. Ini nek tasku, kene tasku ngene. Tasku mau lak dompete Mas Kluthuk to. Nih tasku wis ngene lho. Gentenan. Aku iki biyen iki. Wong iki gentenan mau lak wis awakmu to. Genten. Oke dompetku neh niku. Dompetku neh. Ya tak goleki wong iki. Iki lho tasku lho, tasku. Oh iya. Lah, Lah, tasku lho. Iya. Suksesi pentas ini Iya no bener no. Aku iki Lah, ngene iki yo. musisi Awake didum. dhewe iki kulino kok. Awake dhewe iki nyapa lho. Awake dhewe iki seneng ngene iki. Didum karo kanca-kanca. Iya. Kanca-kanca, makasih. Tukang son kayak tukang son. Ah, tukang son. Tukang son, Pak. Boom. Ngono, Pak. Tukang Awake son. dhewe apakah? Nah, ngene lho. Ini Nah, penak. penak. Ya le, tasku le. Loh, kusik to iki tasku. Loh. Ngawur. Asu kok. Nyapa? Agak dhuwitku. Tak dumke iki lho ben padha-padha ngrasake penak kok iso. Berkah kok kabeh lho. Mosok iwak kirik sitok. Ya sepura. Kowe to gampang kok tak ijoli, pareding to. Pak Loding apa ndek iki ya Pak Loding. Kowe mulih kowe blulus ya. Mulih diisi. Ayo kene jale kabeh setunggal kene. Oh nggih, monggo. Oh nek penak. Ndang kene kan didelok mau metu piro. Yo, Mbak. Ale bangga jeleput. Ayo. Kene dong kabeh. Eh teko. Yo. Nyapa kok nesu ki lho. 100 sih cepet lho. Lah, ngadeg yo, Mbak. 100 lho ning kono ki lho. Iya. Ayu bisa. Ayo. Ngendi kuwi? Ngono leng poli ngene. Ayo. Nek Kene lingguh tok ngene 100. Rambut abang ngono rek 200. Ngono iki lho 250. caitan. Apa terus ngene iki? Ya etikane lak ana. Ning kono ora ketok, ora akeh piyayi ngene sing Cangkemmu ora ketok apa-apa kowe. Kowe ora ngerti kok mangsane. Kene, Nduk. Yo. Alhamdulillah. Nah, iki. Ngene lho kok mbok Iya, iya. Ha nek ning kono ning jero ruangan kene budaya kok beda. Karono apa piye karo aku? Gak entek dhuwitku. Wah kok temu matur nuwun Nduk karo Masmu. Nggih, matur nuwun nggih Pak De. Ya. Sing halus tok. Kuwi ndudoke ra ikhlas. 100 sok padi. Kono ki lho 50.000, Bos. Bos. Kok 100.000 kok padi iki lho. Ketok wis beda. Iya iya. Kono ki 50.000 ngono. Makasih ya, Bos. Mbah nuwun Kang Mas. Nggih Mas Kluthuk, Mas Klitik nggih. Iki jan senior. Mboten ngoten kula winginane mampir teng ngriki angkringane jenengan mriki. Walah nggih. Alah aku ditekoki anak buahe sampean. Kang Joysin sampean kok ya rene. Heeh aku semune ngono. Oh, bayar iku. Aku mangan kono iki bayar. Pancen kula gawe ngoten niku. Saiki bayar sesuk gratis. Oh ngoten. Nggih lek ngoten Dadi mungkin muga-muga. Mriku mleh, saiki bayar sesuk gratis. Iki sinden-sinden sesuk rono bayar kabeh. Nggih monggo matur. Nggih. Jan Mas. Nuwun Kang Mas. Mas Gondrong iso nembang karo. Ngawur iki ya. Lah, sok nderekke Mas Gondrong. Iki tutup Mas Gondrong. Ngawur iki ya. Kang Joysin. Tutup. Sinten? Lek dul. Mas Joysin nggih. Mbok kelingan zamane sampean isih pentas ketoprak ning Sutojayan. Aku sing dadi ratune kowe dadi prajurit. Nggih. Ah, berarti Kok ngono lho. Berarti ki Kelingan jajal ta. tak ketoprak sik srempeke srempeke. Jajal. Ya. Mas Joko, Nggih. jan padoske sing kira-kira sinten saprame? Nggih. Nah, nika. Nah, nika. Sinten? Mbak Retno, Mbak Retno. Monggo Mbak Retno, jumeneng. Tong aku Cuk. Lho, Jumeneng Mbak Retno. Ayo tong aku. Monggo. Santai Cuk. Monggo Mbak Retno, jumeneng. Nah, Mas Tommy ke. Hei! Karo aku, Sinacung. Coba cak ketemu menang pun kadang karo Ustaz. Sinacung. Ing papan kini aku bakal nyuwun pirsa marang kowe. Yo gini kowe. Titirmu ki ndek wae, ra dawa-dawa. Sing ngentongi kuwi sapa? Lah kowe kok tok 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 terus. Kan dandane iki lho pakune modot iki lho. Wah, bleset tok kowe iki kok. Kandhane ora percaya. Njaluk lakon apa kowe? Si Tanjung. Tanjung ku Arya Penangsang. Dajeng si Tanjung. Iji. Dalem Kang Mas. Ing papan kene Arya Penangsang. Arya Penangsang. Arya Penangsang. Oh ya wis. Arya Penangsang. Si Tanjung bolak-balik kerep Anu, Tanjung. dadi anu ya Mbak, sampean dadi bojone Sunan Hadirin. Apa kae jenenge? Ratu Kalinyamat. Kalinyamat, Kalinyamat. Iya. Terus Sunan aku Hadirin. kon nyapo? Sampean ora Sampeyan gelem. ndelosor. Sampean tak Nyapa? jak dadi siji nyawijiya ning Jipang, ora gelem krana bojomu wis ndak pateni Sunan Hadirin. Brontak, intine bales dendam ora gelem tak uber mlayu ngitan ngidul. Anu nek jelasnya kesuwen langsung di WA ngono, di WA ngono. Hei, Kalinyamat! Kalinyamat! Aja mlayu kowe Kalinyamat! Kalinyamat! Yo gini licik kowe. Sakwise Jipang Panolan sakabeng para nayaka praja wis tumpes tapis tanpa tilas, yo gini. Nggonmu ki Jipang Panolan, sing tumpes tapes ki pajak. Lah iya ngono lho omong. Yo ketoprak ya pekok iki. Ya wong lali. Marai kowe iki nun sewu, Mam, ben pinter Mam. Lah. Datang ke astroneh kok iso. Kalinyamat. Ing papan kene pajang wis kentekan prajurit. Yo gene kowe maju ning peperangan. Apa kowe ora duwe prajurit? Eh? Lah kok bisi aku? Sapa jenenge kae? Haryo Penangsang. Iya, heeh. Aja kleru engko Haryo Perangsang. Oh, wedi men kali Biasa deh. Ora basa. He, Arya Penangsang. Aduh. Piye? Ketoprak iki suarane cilik. Haryo Penangsang. Aja wani-wani karo aku. Dadi cilik suarane cilik. Aja terus Haryo Penangsang. Ketoprak iki suarane aja cilik iki. Nggih. Hei, Kalinyamat. Wonten dawuh. Ana apa Haryo Penangsang? Ngono. Dadi ngoten. Ana ngapa Arya Penangsang? Nah, omong ki aja nginang ngene. Lah kok terus ana apa Haryo Penangsang? Aku ya Sampeyan ki bagianmu ora ngene sing bagian ngene kono. Oh, 50 mau. Hei, Kalinyamat. Ana Apa njur pajang wis kentekan prajurit nganti kowe sah sawijining wanita maju ning peperangan iki? Terus aku arepe bales dendam ning sampean ya. Ambek iya. Ya ampun. Kayaknya Diwasi sik to, langsung inti ngono lho diwasi. Iya, aku saiki arepe bales dendam. Ya gene kowe arepe bales patining garwamu Sunan Hadirin. Ndur eman-eman kulitmu yen beset ming sademo ngadepi Arya Penangsang. Aku ora trimo len bojoku kok pateni. Yen kowe ora trimo, ayo nyawiji ana ing Jipang Panolan. Emoh, ora sudi. Piye? Ora sudi. Kalinyamat. Apa? Yen nganti kowe ora gelem nyawiji ana ing Jipang Panolan, bakal ndak sirnake wondene kaya garwamu Sunan Hadirin kowe. Ayo, Aku arepe bales dendam. yen kowe mlayu ngalor paramu bakal tak uber. Hei, Kalinyamat. Aja kowe ngino marang Haryo Penangsang. Ngendi papan mlayu bakal tak gelak kowe. Gagak Rimang. Aja kok ben dadi gagak Rimang niki. Jaran. Wonten dawuh coba. Jaran. Jaran kok wonten dawuh. Jaran. Jaran. Terus. Sik, stop sik. Mas, iki tabuhe kenong ya. Nah, ngene. Sik. Ini, Dok. Jaran ini pekake. Kali nyamat. Ing papan kene sing mbok adepi ra ana liya. Arya Prangsengi yen nganti kowe ora gelem nyawiji pindah boyo ngopo kowe bakal ndak ruda weksa kowe Kali Nyamat. Hei Kali Nyamat. Hei Arya Prangsang. Hei Arya Prangsang. Uberen aku yen iso. Uberen aku lek iso. Aja kowe jajal malah Arya Prangsang. Hei. Yes. Sik. Hei. Kali Nyamat. Tok tok. Yes. Oh tok tok tok. Santai. Iya. Mas mas. Oh oh oh. Hei mas. Awas. Kali Nyamat. Piye? Yo gini. Kuwi ngalor ndak uber playumu banjur kidul. Apa kowe licik Kali Nyamat? Coba yen iso. Uberen aku. Piye? Kali Nyamat, aja kowe wani-wani njajak Arya Prangsang. Tok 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 tok. Tak. Tok tok tok. Tok. Oh. Tak tuh. Hei, Kali Nyamat. Yo. Kali Nyamat. Piye? Iso apa ora nguber aku? Apa tuh? So. Ganti. Napa? Carane iki. Tak. Piye? Piye? Ganti. Gagak rimang. Eh, Arya Prangsang. sikile ora padha. Jarane kayak kencing manis terus diamputasi. Ya Allah. Mbok ngenak-ngenekne ya sakit ndokku. Lah ora enek pancikane kok ora. Bingung to kok iso. Yo. Gagak rimang. Gagak rimang nggih. Kali Nyamat. Oh iya. Kali Nyamat. Sepisan meneh tak kandhani, kowe nyawiji ning Jepang Panolan tak dadekne bojoku. Tak dadekne bojoku ning Jepang Panolan. Iki mbiyen pancen pemain sirkus, Pak. Gak bareng nakal nggih. Kali Nyamat. Piye? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawiji. Gak bareng nakal. Jalan kula ngeten iki, Pak. Ngalem jalan kula nggih. Merinding, merinding. Merinding. Nyawiji ning Jepang Panolan tak dadekne bojo utawa kowe urip mulya ning Jepang Panolan. Aku ora Sultan Hadiwijaya garwamu Sunan Hadirestu Mekaning Pati, mula saka kuwi kowe tetep nyawiji karo Arya Penangsang. Aku ora sudi. Piye? Ora sudi. Eh, Ora sudi. Kali Nyamat. Piye? Ngapa? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawiji ning Jepang Panolan nyawiji karo aku. Iso ora? Aku ora sudi. Arya Merangsang. Penangsang. Iya. Penangsang. Piye? Piye? Aku ora sudi. Aku panggah ora sudi. Yen ora sudi bakal tak undopane peksa. Kali Nyaman. Mlayu kaya ngopo kowe bakal tak bujung Kali Nyaman. Lek iso uberen aku. Bakal tak bujung kowe Kali Nyaman. Jane jaran kok celeng. Lah kan lagi numpak kok nrutus. Jangan dulu dong. Kali Nyaman. Iya, uberen aku lek tak kandhani kowe gelem ora nyawiji nang Jepang Panolan. Aku ora sudi. Yen ora gelem bakal tak udobani peksa Kali Nyaman. Uberen. Bakal tak bujung Kali Nyaman. Kalah aku. Oh, gak waras ya? Naduk kowe. Lah kok tukangku kena wesi iki. Aku alat Sida uber aku apa ora? Wis gak tau ber kowe anu kowe liyane aku. Oh. Wis gelem ra gelem.